Saman kinasih semoga kita sesarengan nyawisaken manah pembeting panibadah menika kanthi musik ing sating tanah kita mekaten. Pitungan kita menika pinangganipun saking sawing asmanipun Sang Hyang ingkang sampun mintahaken langit kaliyan bumi. Awit saking menika sing rahmat lan wonten rahayu saking Allah kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing Gusti. Amin. Katuraken. Pasamuan kinasih kita tentu pitados bilih Gusti menika saestu paring pangreksa ing sedaya swasana. Pramila monggo kita mulyakaken asmanipun saking kidung angka 3 sekawan pados pindah lan kaping kalih sung sembah puja. Paduka Allah ingkang dados sumbering gesang lan kawilujengan. Paduka Gusti Yesus Kristus ingkang dados andel-andeling gesang kawula yang menjadi sumber kekuatan atas hidup kami. Inggih Gusti ingkang tansah nyarengi kawula lumantar pakaryanipun Sang Roh Suci, menyertai kami di dalam kuasa Roh Kudus. Kawula sowan ngaturaken agenging panuwun syukur
Paduka sampun kepareng nimbali kawula, ngirit lampah kawula. Paduka tunggilaken kawula ing papan pamujan menika. Sesarengan kawula sami nggih badhe manembah sujud, akan beribadah di hadapan Tuhan. Krana pangibadah menika dados srana kawula sami nyaketaken gesang, mendekatkan hidup kepada Tuhan. Awit tanpa paduka kawula sami boten saged menapa-menapa. Ning nalika kawula sami nggih tansah kinanti dening paduka, mila ngadepi sedaya swasananing gesang, kawula sami tetep nggadahi pengajeng-ajeng. Kami tetap berpengharapan di dalam Tuhan. Ngengeti warganing pasamuan ingkang tasih wonten ing lampah tumuju wonten ing papan menika. Paduka kepareng ugi nuntun lan jangkung. Tuhan menyertai ngantos saged dumugi ing papan menika ugi pepanggihan kalian kawula sedaya kanthi kebaing kawilujengan. Rama kawula kasuwargan, kawula ngengeti gesang kawula ingkang sampun kawula pengkeraken. So gesang kawula nalika aben ajeng kalian pangandika paduka. Pilih paduka dawuh supados kawula tresnani paduka, tresnani sesami kawula, mengasihi Tuhan dengan segenap hidup, mengasihi sesama seperti kami mengasihi diri kami. Ananging kawula ngrumaosi bilih kawula dereng saged netepi karsa paduka kanthi sampurna, tasih kathah kelepatan lan dosa-dosa kawula. Di dalam hati kami, di dalam pikiran kami, di dalam ucapan kami dan perilaku kami belum bisa wujud nyatakan kehendak Tuhan dengan sempurna. Ingkang ateges kawula dereng saged gesang miderek kalian dawuh-dawuh paduka. Menika dosa kawula duh Gusti. Mila paduka kepareng paring pangapunten dumateng kawula, supados kawula sami saged nggayuh katentreman, nggayuh karaharjan, merasakan sukacita dan damai sejahtera Tuhan atas setiap pengampunan yang Tuhan berikan bagi kami. Mekaten ugi kawula mitadosaken lumampahing pakempalan menika, tinebihna saking sedaya rubeda panggoda sakit penyakit, ngantos pangibadah menika saged lumampah kanthi sae, lumampah kanthi endah. Mekaten sedaya atur pandonga, panuwun syukur lan pasambat kawula kaunjukaken sesarengan inggih wonten ing setunggaling asma inggih Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pasamuan kinasih, kita tentu tansah pitados bilih Gusti menika tansah ngrimati gesang kita ing sedaya swasana. Pramila monggo kita ngucap syukur srana nglampahake bisungsung kairing kidung angka 160 gangsal padha sepindah lan ingkang kaping kalih. Jatining katresnan.
Monggo kita sasaken pisungsung menika ing pantunggal. Paduka Allah ingkang tansah ngrimati gesang kawula, memelihara hidup kami. Mila atur panuwun kawula ing wanci menika sesarengan kawula wujudaken srana kawula ngempalaken pisungsung. Kawula saosaken ing ngarsa paduka Duh Gusti, kami aturkan di hadapan Tuhan. Mila pisungsung menika inggih tentu badhe dados srana kagem kamulyaning asma paduka. Lumantar sedaya pelatusan, timbalan, patunggilan, timbalan paseksi kagem kamulyaning asma paduka. So paduka kepareng mulang dumateng kawula supados kawula misungsungaken gesang mempersembahkan hidup kagem kamulyaning asma paduka. Lumantar menapa ingkang waget kawula tindakaken wonten ing saruting gesang. So pisungsung menika dados tandha kawula sami nggih mitadosaken gesang, mempercayakan hidup di dalam pemeliharaan Tuhan. Ngantos berkah-berkah paduka inggih tansah kababar ing satengahing sedaya kawontenaning gesang. Kawula tansah ngraosaken kamirahan lan kacekapan. Salajengipun kawula inggih badhe mirengaken dawuh paduka, kawula kepareng nyadong pakaryanipun Sang Roh Suci. Supados dawuh ingkang badhe kawula tampi menika saestu dados sumbering kegiatan, pepadang, cecolo, menjadi terang atas hidup kami. Monggo Gusti paduka kepareng ngendika lan kawula sumadyo mirengaken. Ing setunggaling asma inggih Gusti kawula Yesus Kristus, panuwun syukur lan pandonga kawula unjukaken sesarengan. Amin. Katuran lenggah. Bapak Ibu sederek pasamanipun Gusti ingkang kinasih salum. Sugeng enjang kangge kita sedaya ing wanci menika ingkang sarengan sampun netepi menapa ingkang dados timbalanipun Gusti gesang ing sating patunggilaning tiyang pitados. Ngantos sedaya kala wau inggih dadosaken sang kita caket kapitadosan kita sansaya kiyat nglampahi gesang kanthi sedaya karupekanipun menika. Bapak Ibu ingkang kinasih wanci menika kita lumebet wonten ing minggu kapisan wulan Agustus. Ing pundi wulan menika ugi bangsa negari kita mengeti dinten kamardikanipun ingkang kaping 77. Kanthi sedaya swasana lan kawontenan ingkang dumados wonten ing panggesanganing bangsa di dalam kehidupan berbangsa. Mila ing wulan Agustus menika sacara mirunggan tentunipun sedaya bangsa negari mirungganing rakyat menika teras nyengkuyung kangge bangsa lan negari ing saklebeting pandonga. Nah, Bapak Ibu ingkang kinasih, ing pagempalan menika kita sesarengan badhe ngraos-ngraosaken pangandikanipun Gusti, mendengarkan firman Tuhan ingkang katuran irah-irahan lumampah ing kapitadosan, berjalan di dalam iman. Lan ingkang dados tetales pangandikanipun Gusti ingkang menika sesarengan badhe kita waos saking serat Ibrani bab 11. Kula pendhetaken ayat setunggal ngantos ayat 3 kemawon. Serat Ibrani bab 11 ayat setunggal ngantos ayat 3. Kula waosaken mekaten dawuhipun. Pracaya iku dasaring samubarang kang kita arep-arep, sarta cehnaning samubarang kang ora katon. Awit ya marga saka pracaya iku para leluhur kita wis kaparingan paseksen. Marga saka pracaya kita sumurup menawa alam jembar iki wis katitahake dening sabdane Gusti Allah, temahan samubarang kang kita deleng iku wis tumitah saka kang ora bisa kita deleng. Ingkang rawi inggih menika kita ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti dipun gatosaken wonten ing gesang padimunan. Pasaman ingkang kinasih, ing setunggaling swasana ingkang nuwuhaken kaprihatosan ketika ada di dalam keadaan
yang membawa keprihatinan. Temtunipun ingkang dipun ajeng-ajeng inggih wonten napa padang. Tentu yang diharapkan adanya satu terang yang boleh diterima. Ngantos menapa ingkang dados ruwet renteng. Apa yang menjadi pergumulan dan persoalan di masa yang memprihatinkan saged teratasi utawi bisa diselesaikan. Mila mekaten kalih taun kapengker sedaya kawontenaning bangsa klebet Indonesia nalika dumados tunggaling pageblug terjadi satu pandemi. Menapa ingkang dipun ajeng-ajeng ing satengahing swasana lan kawontenan menika? Temtunipun ingkang dipun ajeng-ajeng wekdal semanten inggih enggal wontena vaksin. Segera ada vaksin yang bisa digunakan untuk mengatasi pandemi. Mila nalika saestu sampun dipun panggihaken vaksin, diketemukan vaksin. Senadyan menika inggih vaksin saking luar negeri, saking China, saking Jerman lan sapanunggalanipun. Mila lajeng wontenipun vaksin menika kados-kados lajeng wonten pengajeng-ajeng enggal. Mila lajeng setunggaling putra bangsa, anak bangsa kepingin budidaya ugi manggihaken vaksin kados dene Pak Terawan. Mila pancen leres Bapak lan Ibu. Nalika vaksin menika sampun dipun tampi dening sedaya tiyang sae wonten ing bangsa sanes, mekaten ugi wonten ing bangsa Indonesia menika kalebet kula lan panjenengan. Menika inggih saged paring kekebalan, memberi kekuatan. Nadyana mboten ateges lajeng sasampunipun vaksin tiyang menika mboten badhe kenging, tetep saged kenging malih. Wonten ingkang sampun kaping kalih kenging Covid. Kepara ugi tentu wonten ingkang sampun kaping 3. Nanging nadyana kenging makaping-kaping berulang-ulang kena krana sampun nampi vaksin kala wau sakboten-botenipun bisa mengatasi, saged kangge dados tunggaling daya menjadi daya di dalam tubuh mengatasi kondisi tersebut. Mila lajeng wonten ingkang sinebat booster, wonten ingkang sampun kaping 3 menawi tenaga medis menika sampun nampi malih saged kaping sekawan. Kinten-kinten saged kaping gangsal mboten. Gegek mengkeh malah kekatan vaksin ya. Katan vaksin. Nah, Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing Gusti. Mila wontenipun vaksin menika saestu dados tunggaling solusi ing satengahing pageblug ingkang dumados wonten ing satengahing bangsa. Ngantos lajeng swasana ingkang sewau mrihatosaken lajeng sansaya ribah dados swasana ingkang sansaya sae, sansaya karaos aman. Menawi tindak-tindak ayo dal swau nggih saestu kedah social distancing, menjaga jarak, mencuci tangan lan sak panunggalanipun. Sak menika prasasat nggih sampun limrah malih kados ing wekdal rumiyin. Nadyana ugi tetep kedah ngatos-atos wonten ing kawontenan wanci menika. Bapak Ibu, wontenipun vaksin menika inggih dados tunggaling gambaran kados pundi ngengingi iman utawi kapitadosan. Iman lan kapitadosan menika inggih dados setunggaling perkawis utawi perangan menjadi hal yang penting wonten ing gesangipun manungsa. Awit manungsa menika ngageni boten amung gesang sacara pribadi.
daya lan panguwaos ingkang ageng. Mila wonten ing waosan kala dipun sebataken marga saka pracaya kita sumurup menawa alam jembar iki wis katitahake dening sabdane Gusti Allah. Dados Gusti Allah menika ingkang nitahaken lan nguwaosi jagat saisinipun, ingkang teras nindakaken pakaryan-pakaryanipun wonten ing tengahing jagat menika. Mila daya lan panguwaos ingkang boten winates menika inggih Gusti Allah piyambak. Dene manungsa menika minangka titah sawantah, makhluk yang fana, makhluk yang terbatas di dalam segala keadaannya. Mila ngrumaosi minangka makhluk yang terbatas ingkang winates kala wau lajeng betahaken Gusti Allah supados anggenipun nglajengaken gesang melanjutkan hidup di tengah dunia. Ada satu pengharapan kepada Tuhan. Pengajeng-ajengipun tumuju dumateng Gusti ingkang boten winates kala wau. Mila pengajeng-ajeng ingkang tumuju wonten ing Gusti kapitadosan menika ingkang sinebat bilih tiyang pitados gadahi patrap iman, memiliki sikap beriman, sikap percaya. Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing Gusti, lajeng kados pundi supados iman utawi kapitadosan menika sansaya tuwuh. Wonten setunggaling tokoh ingkang asmanipun Thomas Grom, setunggaling teolog ingkang paring penjelasan utawi keterangan kados pundi supados kapitadosan ingkang dipun gadahi menika saged sansaya kiyat. Wonten tigang perangan ingkang dipun jabaraken utawi dipun jlentrehaken. Ingkang sepisan kapitadosan utawi iman menika tuwuh lumantar pamireng. Iman bertumbuh melalui pendengaran, believing. Mirengaken menapa? Tentu mirengaken pangandikanipun Gusti. Ngraos-ngraosaken pangandikanipun Gusti. Wonten ing serat Rom bab 10 ayat 17. Menika ugi nelakaken mekaten. Srana pribadi utawi tiyang menika nampi lan mirengaken pangandikanipun Gusti, tiyang ugi sansaya badhe kiyat wonten ing kapitadosan. Sebab menawi tiyang menika boten nate mireng, boten nate ngraos-ngraosaken menapa ingkang dados dawuh, menapa ingkang dados pangandikanipun Gusti, tentunipun ugi badhe ngalami sansaya ciyuting iman, semakin lemahnya iman. Ning sansaya kathah tiyang mirengaken pangandikanipun Gusti, tentunipun tiyang menika inggih badhe sansaya badhe ngrembaka ing babagan iman, semakin bertumbuh di dalam iman karena selalu mendengar. Menapa ingkang dipun pirengaken menika inggih badhe dados tunggaling daya tumraping gesangipun. Ingkang kaping kalih kapitadosan menika tuwuh lumantar kawontenaning gesang, inggih lumantar eweting gesang. Menika sinebat trusting. Iman bertumbuh melalui ujian dan kesulitan hidup. Kenging menapa kok dipun andharaken mekaten bahwa iman itu bisa bertumbuh melalui ujian hidup. Lumantar pakai weting gesang, pendadaraning gesang, iman menika saged tuwuh. Wonten ing serat 1 Petrus bab 1 ayat 7. Ing rika dipun telakaken mekaten, iman yang sudah dimurnikan nilainya jauh lebih tinggi daripada emas yang dimurnikan dengan api. Asringipun tiyang nganggep bila sedaya pakai weting gesang menika badhe njalari tiyang lokro lan semplah mekaten. Menika pancen ugi saged.
Menawi ngadepi setunggaling pakewet, menghadapi satu kesulitan, bisa saja orang menjadi lemah dan kalah. Ning menawi tiyang menika inggih saged mendhet setunggaling bab ingkang sae saking sedaya pakewet kesulitan yang dihadapi, so saged sumende dumateng Gusti. Justru ing satengahing swasana ingkang ewet, ingkang awrat menika sangsaya badhe ndadosaken kapitadosanipun kiyat. Sebab sangsaya badhe tiyang menika nyaketaken gesang, mendekatkan hidup kepada Tuhan untuk memohon berkat, memohon campur tangan Tuhan di tengah situasi dan kondisi hidup yang dihadapi. Ingkang kaping 3 inggih menika kapitadosan menika tuwuh krana kita wantun nindakaken, wantun lumampah. Iman bertumbuh ketika kita berani bertindak atau melangkah. Menika sinebat doing. Ateges bilih iman menika mboten anamung sawates pangertosan. Nanging kapitadosan ingkang dipun gadahi menika wagetos saestu dipun ecakaken, diwujudkan, dilakukan di dalam kehidupan sehari-hari. Yakobus kalih ayat 19 menika nelakaken bilih kapitadosan tanpa dipun tindakaken menika pecah. Iman tanpa perbuatan mati. Mila kapitadosan ingkang dipun gadahi menika inggih mboten anamung dipun simpen, nanging saestu dipun dadosaken tetameng, dipun dadosaken minangka sumbering kegiatan, sumbering pengajeng-ajeng tumraping gesang, saengga ngadepi kawontenan menapa kemawon tiyang menika migunakaken imanipun, migunakaken kapitadosan, menggunakan iman. Mila ngantos nalika tiyang tansah migunakaken iman, tiyang badhe kaparingan kasagetan melewati semua persoalan. Nah, Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing Gusti, pramila lumampah ing iman menika mboten ateges tiyang lajeng nekat lajengaken gesangipun. Nanging lumampah ing iman inggih menika lampahing gesang kita menika inggih tansah dipun pitadosaken, dipercayakan kepada bimbingan, pangkreh rancanganipun Gusti. Dados gesang ing saupting kapitadosan menika mekaten bahwa hidup kita tidak berjalan sendiri. Nanging gesang kita menika saestu nyuwun ing saupting pangkreh, nyuwun ing sabeting bimbingan, tuntunan Tuhan ngadepi kawontenan menapa kemawon. Lajeng kados pundi gambaran pakaryaning iman ing gesangipun tiyang pitados. Menawi kita lumampah wonten ing Magelang, lajeng mbok menawi badhe blanja wonten ing Artos ing pintu samping menika kita saged mirsani wontenipun pintu kaca ingkang ageng. Lan nalika kita tasih tebih saking konten utawi pintu kaca menika, pintu utawi konten menika dereng saged bikak secara otomatis. Nang nalika sampun sansaya caket kirang langkung setengah meter mekaten, konten menika saged bikak secara otomatis. Dados satpam ingkang nenggani teng mriku menika mboten bikak nutupaken konten mboten. Nang pintu sampun otomatis bikak piyambak. Lah menika inggih dados tunggaling gambaran kados pundi pakaryaning iman. Bilih iman menika mbetahaken ateges dadosa setunggaling gegaman, menjadi pirantos, menjadi alat di dalam hidup kita untuk digunakan, dipun ginakaken ngadepi sedaya swasananing gesang. Ngantos srana saged nalesaken gesang ing iman kapitadosan, tiyang inggih badhe kaparingan
kesagetan kaparingan kegiatan kangge nglajengaken gesangipun. Ateges iman saestu menika dados andel-andeling gesang. Lan menawi iman kita inggih iman ingkang tumuju dumateng Sang Kristus, ateges bilih ing saklampahing gesang, ing sedaya kawontenaning gesang, kita tansah nyuwun pangreh berkah lan pitulungan saking Gusti. Pasaman ingkang kinasih lumampah ing jagat menika, menawi tiyang ngendelaken dayaning kamanungsan, tentu rumaos awrat. Sebab kados-kados kawontenan lan swasana ning jagat menika asring bekta setunggaling bab ingkang saestu boten gampil. Kepara tiyang saged nyebat ngadepi ruwet renteng, ngadepi kawontenan ingkang estu nuwuhaken awrating manah. Ning sedaya kala ugi kados pundi patrap saben pribadi kangge ngadepi menapa ingkang sinebat kawontenan ingkang bekta ruwet rentenging gesang menika dipun adepi srana daya pamikiranipun, srana kawontenanipun manah, srana pangkraosipun piyambak. Temtunipun nalika tiyang menika inggih ngendelaken pamikiranipun, ngendelaken pangkraosipun piyambak. Tiyang menika inggih rumaos awrat, rumaos boten kuwagang. Kepara saged kecalan kapingahan ing gesangipun. Sebab kathahing kawontenan ingkang awrat menika asring bekta ugi raos pepes, bisa saja membawa orang berputus asa. Mila lumantar dawuh menika kita inggih kakiyataken supados kita menika nyepengi kapitadosan kita kanthi kekah, memegang iman kita dengan kuat, dengan teguh. Sebab nalika iman menika kita cepengi kanthi kiat, dengan teguh kita pegang, ateges kita menika ugi nyepengi astanipun Gusti supados kita mboten piyambakan. Lan saestu bilih pakaryan-pakaryanipun Gusti menika ugi teras kababar tumraping gesang kita para kagunganipun. Nalika kita ngekahi lan nyepengi iman kapitadosan kita kanthi kiat ing setanging swasana lan kawontenan ingkang bekta pacobening gesang, pandadaraning gesang, kita tentu badhe dados tiyang pitados ingkang kiat, tiyang pitados ingkang rasa, orang percaya yang kuat untuk menanggung semua pergumulan hidup. Kula nyatet setunggaling seratan Andar Ismail ingkang nyerat mekaten ing buku Selamat Bergumul. Seringkali tangan kita terlalu lemah dan tidak kuat untuk berpegang erat. Kita bersyukur yang dibutuhkan pada saat-saat seperti itu bukanlah agar kita memegang Kristus, tetapi Kristus yang selalu memegang hidup kita. Menika iman sanes kita kiat teras nyepengi astanipun Gusti, nanging Gusti ingkang nyepeng, Gusti ingkang ngrengkuh kita. Mila monggo kita lajengaken gesang tinalesan ing kapitadosan. Kita jadikan iman kepada Kristus mendasari setiap langkah perjuangan hidup kita. Satemah gesang kita tiyang pitados inggih tansah ngraosaken pakaryan-pakaryanipun Gusti ingkang ngidap-idapi. Amin. Monggo kita ndedonga. Rama kasuwargan kepareng kawula sowan ing ngarsa paduka, ngaturaken panuwun awit pangandika paduka ingkang sampun kawula tampi wanci menika. Inggih kados pundi kawula sami kedah ngekahi iman kapitadosan kawula. Kapitadosan dumateng Sang Kristus menika dados sumbering gesang, daya kegiatan anggen kawula teras nglajengaken lampah ngadepi sedaya swasana lan kawontenan ingkang boten mesti menika. Ngantos kawula sami dados kagungan paduka ingkang tanggon, dados kagungan paduka ingkang kiat, menjadi milik Kristus yang kuat di dalam iman. Krana paduka iki teras
nyepeng kawula, ngrengkuh kawula, boten nglirwakaken gesang kawula, nanging paduka badhe nglanting gesang kawula ing sedaya kawontenan. Matur nuwun Duh Gusti, pangandika paduka ingkang saestu dados sumbering kekiatan, sumbering panglipur, bilih kawula sami ngadepi perjuangan ing gesang menika boten piyambak, nanging kawula sesarengan kalian paduka Allah ingkang kebaing berkah lan pitulungan. Mila wanci menika kawula kepareng ndedonga kangge warganing pasamuan ingkang nandhang sesakit. Sae warganing pasamuan nadyana nembe nandhang sesakit, nanging tetep gumbregah kangge tetunggilan ing wanci menika. Semanten ugi warganing pasamuan ingkang boten saged tetunggilan krana ngraosaken karingkihaning badan. Kawula ndedonga kangge Pak Wati ing pecawisanipun badhe nindakaken operasi. Sumrambah dumateng sanak sederek kawula sanesipun. Kawula pitados Duh Gusti, bilih sedaya pambudidaya ingkang katindakaken dening warganing pasamuan ingkang nandhang sesakit menika dados srana paduka paring berkah lan pitulungan. Paduka Allah doktering para dokter, paduka ingkang kuwas ngangkat birat sesakit menapa kemawon. Mila asta paduka kepareng tumungkul kangge warganing pasamuan ingkang nandhang sakit penyakit, paduka angkat lan paduka birat sesakitipun inggih wonten ing panguwasipun Gusti kawula Yesus Kristus. Ngantos sanak sederek kawula ingkang sakit sansaya sae kawontenanipun, sansaya pulih lajeng nampeni kasarasan peparing paduka. Kawula nggih masrahaken warganing pasamuan ingkang nembe ngadepi rupi-rupi momotaning gesang. Mila paduka sagetaken warganing pasamuan menika inggih ngegahi iman kapitadosan saengga tansah nggadahi pengajeng-ajeng ing satengahing ruwet rentenging gesang, tetep gondelan dumateng paduka, boten badhe semplah lan klokro, nanging tansah nggadahi piantel bilih dumugi ing wanci pitulungan paduka kababar. Sedaya momotaning gesang paduka angkat, paduka gantos srana kabingahan lan katentreman. Ugi kawula ndedonga kangge para kasepuhan kawula, paduka kepareng mirsani, paduka kepareng paring berkah kegiatan lestantuning kasarasan. Inggih kawula ndedonga kangge saben brayat kagungan paduka. Paduka ingkang badhe tansah campur asta, paduka ingkang badhe tansah ngrengkuh, paduka ingkang badhe tansah mitulungi ngantos saben brayat saged bangun gesang miderek karsa paduka, saged lados linadosan tresna tintresnan semanten ugi binerkahan ing sedaya ayan pakaryan ingkang dipun tindakaken ngantos saben brayat inggih waget ngraosaken kamirahan, karaharjan lan katentreman. Ugi anak-anak kawula ingkang tasih alit, anak-anak kawula ingkang wonten ing papan pasinaon, anak-anak kawula ingkang sampun dewasa, masa depanipun kawula pitadosaken wonten ing campur asta lan berkah paduka. Rama kasuwargan kawula inggih ndedonga kangge sedaya pladosan ingkang katindakaken ing pasamuan, paduka ingkang badhe tansah nuntun, paduka ingkang badhe tansah paring berkah, paduka ingkang badhe tansah nyagetaken para plados paduka nindakaken pladosanipun kanthi ngendhelaken berkah lan pitulungan paduka. Sedaya pladosan saged katindakaken kanthi sae lan prayogi. Ugi kawula inggih ndedonga kangge bangsa negari kawula wonten ing sedaya ruwet rentengipun, paduka ingkang badhe tansah paring berkah lan pitulungan. Mulihaken sawetahing bangsa negari kawula saking sedaya karupekan mirungganipun wontenipun pandemi amprih saged sampurna bangsa negari menika wonten ing sedaya kawontenan ingkang kebaing karaharjan lan katentreman. Mila pemimpining bangsa ugi tansah paduka berkahi lumantar Bapak Presiden, semanten ugi dumugining para pangarsa wonten ing daerah Gusti ingkang badhe tansah paring pitulungan anggenipun ngereh nuntun lan pranata bangsa negari menika ngantos saged katindakaken kanthi kebaing tanggal jawab. Rama kawula kasuwargan kawula inggih masrahaken yayasan-yayasan Kristen, Gusti ugi kepareng tansah paring berkah ngantos yayasan-yayasan Kristen ugi saged sansaya tuwa. Mekaten kawula inggih badhe mungkasi panggihan pangibadah menika wangsul ingkang tebih ingkang caket tansah paduka tuntun, paduka kanthi paduka ayomi tinebena sing sedaya rubeda lan pandudha. Mekaten Gusti paduka apunten dosa klepatan kawula ing asma Gusti Yesus pandonga lan pasambat tuwin panuwun syukur kawula unjukaken. Amin. Pasamuan kinasih
pangandikanipun Gusti ngatak kita supados kita tansah temen ngudi kapitadosan. Monggo kita sanggemi dawuh menika srana ngidung angka 167 padha sepindah panuntuning Gusti. Sesarengan kalian pesamuan ing sendinging jagat tuwin abad, monggo kita kiyataken iman kapitadosan kita srana kita ngucapaken pangeken pitados rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng alasan Rama ingkang mukawasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang trontang anting Gusti kawula ingkang kabotaken dina suci miyos saking prawania ingkang nandhang sangsara nika Pontius Pilatus kasalib nglampahi sedo lajeng kasrekaken tumedhak ing teleng palingan ing tigang dinipun pun saking antusun tiyang pejah lajeng suwaring swarga pinarak wonten entenipun Sang Rama ingkang mukawasa saking kriwu ibadahipun ngadili tiyang ingkang sang kalingkang pejah kapitados dhateng suci kapitados wonten pasepan Kristen sunggal ingkang suci sarta ratin inggih patunggalipun prosti menapa dene pangapuntening dosa tanipun raga sarta gesang langgeng. Monggo kita neraken manah wonten ing ngarsanipun Gusti sami dados sinipun Gusti wangsul kanthi tentrem rahayu saha ngendhelaken iman anggen kita nglajengaken perjuangan ing gesang lan nampi berkahipun Gusti. Pangeran Yewah maringi berkah dhateng panjenengan paring kegiatan panjangkung pangayoman tumraping gesang panjenengan. Pangeran Yewah nyunaraken cahyaning wedananipun dhateng panjenengan lan maringi sih rahmat. Pangeran Yewah nungkulaken wedananipun dhateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu.